Ya sik ati sekeksa munggah karo Pak Yoga iki manut engko dangdute sawangan. Nggih, monggo. Iki jan lo setrum asik-asikan ngono. Serandal wis jepit wong pepek sisan. Papunten Bapak Barman sakeluarga. Bobine yang mriki anggen kawula sak kanca mertamu niku wonten kirang sopan langkungipun nyuwun papunten nggih. Kagem dulur-dulur nyuwun papunten nggih. Pengene nyanyi tapi ora iso asline. Yo.
atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gondeli rangira mung tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngebot kewan ditoliyo lilo aku kudu lilo lilo kowe digandeng wong liya najan atiku wis mbok yo eling atiku kesiksa
sedulur gua joget. Grup gua mau joget Mas. Ya mudah-mudahan gua joget. Sing nyanyi Mas Gondrong. Wis Bapak Gondrong mau joget Mas. Bisa ora? Ayo joget. Oke. Asik. Sabar Mas. Lek. Pokoke joget. Asik. Rimba musik. Apa aku kurang ganteng? Apa aku dek iki kurang sayang? Katone tresnaku mambang, katone atiku bimbang. Sing tak jaluk pangertimu, yen tresnaku mung karo kowe. Ayo Mas Ci, ora ana liyane ning atiku mung kanggo kowe. Sawangan kae sawangan, bulan ra kira ninggalno langite. Sawangan kae sawangan. Kaya atiku ning kowe, kaya sayangku ning kowe. Nelawase mung kanggo kowe, kaya atiku ning kowe, kaya sayangku ning kowe. Nelawase mung kanggo kowe. Matur sangat. Semoga Rimba M lancar dan dimana-mana tetap ditangkap. Oke Mas. Amin. Ya siap. Yes. Iki